Ini kilo lah apa anaknya? Loh, Nadi mat. Katanya Nadi. Ayo kilo. Raimu kok sumpek ngono ya? Ayo sumpah boleh lapo ya? Lungsat to no. Temenan ini. Apa ini? Ini Apaan nih? Awak mau lapo deh ini? Kilo biasa ngenteni ini janjian ini. Metau wae jangan wae sopo kancane yo apa ya? Ada solusi apa ta apa nih? Oh, solusi kan nanti butuh solusi apa? Sembarang ini lapo ta lapo kok gak curigakan apa ta apa nih? Awakmu ini butuh solusi apa? Butuh kerja tambahan ini sih menghasilkan ngono lho wis opo. Lek kerja tambahan iku yo akeh sih. Oh ngene mat. Apa iku? Coba kon dodol es. Mana ngamawur musim-musim dalu-dalu mbok kon dodol es. Kono kudu yakin wong dodol iku mesti ana sing tuku. Yakin sing penting yakin. Ula ndek kene lho. Wis sak adae wis, langsung sak paket. Jadi lah ane. Nek Mas enak iki lho. Lek dodol es iku enak, entek-gantek mesti cair. Lah bener sih. Iya. Ya wis akeh budal lho lho. Nang Mas enak ono wis cepetan ndang budal lho. Yo wis. Kok awas busuki aku. temenan. Ya wis. Arek step we. Iya sih dodolan es iki. Lan wong iki dek. Kok pas duduk iki sing dodolan es. Mas. Weh, Ya dodolan es apa paket ngono iki. dodol. Ya Ayo, apa? Sama itu gua. Yo. Lah sama nek gak apa-apa ta bengi-bengi dodol es ini. Gak apa-apa wis. Temenan ah, Mas. Kerja tambahan penting cair wis aku tadi ini. Sik yo, tak jukono sik Mas yo. Iya. Temenan iki. Iya wis. Bengi-bengi ngene iki. Wis salah yakin aku kok bodo yakin kok. Temenan iki. Iya. Temenan yo. Iya, aku bodo yakin wis kok iki. Temenan iki Mas. Iya, Iki bengi-bengi lho iki. yakin tok wis aku wis. Saman gak ngelindur ya dodol es bengi-bengi. Butuh kerja tambahan Mas. Iya wis. Apa kawak ngene iki? Ya wis tak jukono yo. Iya wis. Ya Mas. Sak paket iki yo. Sak paket iki wis. Ya apa iki? Bayar iki. Wis sak payu-payu saman go dhisik, golek wis cair. Saman gorene. Yo iki Wis gantek. lho, wis saman gorene wis kok hitung-hitungan piro iki. Oh, oke Wis tak jamin tek wis iki wis. Oke, mau tak yakin Percaya aku siap. seger temenan iki yo. Wis seger ta. Ya ya wis yo. Oh iki, lho. Oh iki. Oke, lho yo. Terima kasih. Oke. Yo, sip tak dongano laris manis Mas. Oke, siap siap. Es suweger. bengi-bengi. Es suweger pol. Es Taman gak apa-apa, Cak. es. Piro es yo? Long ewan iki. Ini kita tuku 5. Ngomelak aku ini. Loh. Lah kok ngene sih? Iki enak iki wis talah. Leci ya? Iya leci ku. Piro iku? Ya wis kene. Demo. Suwun yo, Cak yo. Ya. Enak iki. Seger iku. Seger. Laris. Udah yakin nih. Es suweger. Leci. Es suweger. Tuku es, Cak. Loh. Ya ayo. Es apa iku, Cak? Leci. Piro iki? Loh. Wong Piro, apa gak ngomen delok. Tuku, Cak. Suweger iki. Leci. Piroan? 3.000. Malah kok foto ini. Ya wis tuku. Enak iya. Ini duitmu iku. Wis. Rek, ayo maneh rek. Yo. Enak wis tak jamin. Seger es enak iki. Siji rek. Jare mang es leci tapi rasanya kok anyep ngene. Dudu es leci rek. Es batu lagi. Iya wis. Ayo dibalik ayo. Ayo sayang. Nanti mang Aja rek mang diakali. Senandi kon. Aku mang mari tuku es, cari es leci. Ya padha aku mau tuku ndak arek sing mlaku mau, Yo. kagetan mau. Yo. Parahnya. Ayo wis. Oh, jarno tambah nglamak rek iki. Es. Ayo kuare. Cak Reno ya. Sampeyan iki dodol esok. Es batu gendeng ah sampeyan iki. Ukuran es leci mang. Cobaan. Ini. Bukan. Cobaan. Ngomong es batu kok didol. Oh iya Sampeyan gendeng sampeyan iki dodol es batu. Ukuran di kono mang jarene es leci. Wis, bapak gak ngurus iku ae kene dhuwitku balekno. Tak gawe rek. Sampeyan yo opo? Ayo.
Kata bakulan iki dihapus itu es. Betul yang totolan mang entek mesti cair. Cairnya nih tadi esnya nih.